Yang apa Mbak Risa sih? Sak lagu engko gek Mas Komet. Oh, ngono ah ya. Elisa Orkaros Alaso. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo. Sehat ge? Sehat alhamdulillah. Wilujeng sedayanipun. Sik to lek ngomong ditoto. Wilujeng. Wilujeng. Jeng. Jeng, Wilujeng. Selamet Wilujeng Rahayu. Niko sami Wilujeng Selamet Rahayu. Tegese ora kurang sawiji opo. Yo opo. Ya, ora kurang sawiji opo. Ya, iso tekan kene. Bisa tekan kene piye? Keblasok ora saiki Mas? Ya ora no, saiki wis ana Google Map, jadi gampang. Nek zaman dulu kan GPS itu kan gunakan penduduk sekitar, nanti dadak tanglet, nyun perso. Tapi kalau sekarang tinggal buka map gitu ya orang blasuk. Itu tergantung juga sama amal dan perbuatan masing-masing. Nek misalnya rodo olo ya biasanya sok di blasuk tekan jaratan ngono. Tekan kuburan. Diubeng-ubeng ke gitu kan. Tapi aku tadi langsung cucuk teko tekan guone wes sakit sowan panggenanipun engkang Jembar. Menika kagunganipun Bapak Haji Wiono. Wis pinanggih karo Pak Haji Wiono saha buat Jalili. Wah, foto pisan dhewe langsung foto. Oh iya. Aku yo mbaten iki foto ro aku kok ora metu blas, biasane ning Biroloko sama Munyo aja 20.000 lho, Pak. Oh iya. Padake ning Bonbin. Kaya masa aku remunyo isih menang Munyo. Tengah tapi seneng aku sudah ketemu sopo to sing paling kepengen aku iso tekan kene. Sopo sing paling pengen kowe tekan kene sapa? Uti. Ya, Uti Hajah Suti menika yang nyerat seserat-serat apa layang meniko. Nyun pangapunten nggih Bu, pancen cangkeme omongane ngoten niku dadi. Rodok belepotan ngoten niku. Anu nggih setetek. Setitik. Wah, setetek-teteke sapa? Nggih, upami mboten mudeng mangke angkat tangan mawon. Lho, jelaske malih nggih. Ya. Ya sak iso-isone, Pak. Ya. Pancen ya dudu asli wong Jawa ya, Sa. Iya. Wis iso Jawa ngono iki wis ora. Wah, seneng ya. Ya ora mung seneng Pak, aku urip barang mergo iki. Oh. Iya, iso sekolah, iso golek rejeki ya toh. Seko gunung, tekan kementerian, tekan universitas, di ono sing ora nanggap wayangnya. Wayang itu mempersatukan segala kalangan. Aku seneng. Tadi aku yo sebagai koyo-koyo mung sinden zaman dulu sinden itu kan enggak ya dipandang sebelah mata aja. Tapi sekarang sinden itu wah sinden cantik, pinter, terus pinter joget, opo. Jadi saiki wong delok sinden tuh pengen foto gitu. Iya, itu yang luar biasa seneng sekarang sinden derajate soyo apik gitu. Terus dasare piye kene kowe rene wis sing pira? Kula rareti aku. Yang penting tekan nganggo Google Map, tekan gone gitu. Oh iya. Iya, kalau di daerah sini berapa kali aku nggak tahu, tapi aku udah nyimpen nomor Pak Kades jadi arep nanggap, awas nerasido. Oh, Pak Kades. Wes WA udah chat kok. Oh iya, Pak Kades kene kenal toh? Lah iya tadi niki saya minta nomornya, mungkin nek ajeng anu wayangan kula ajeng nanggap ngono. Tenan. Pak Kades siapa toh? Hah? Pak Kades siapa? Endas Deso. Si omong kamu gitu. Kepala desa. Iya, Kepolo Deso. Ojo dindas-daske yo kepala desa kok ndas. Lah apa? Yo kepala desa atau Basa Jawa Kepolo Endas. Aku itu tanya di itu warung itu. Kalau itu kan kalau ini bagian ini apa? Bubui tepong. Dodo. Kalau yang ini yang cucuknya apa? Endas. Berarti Kepolo itu endas, Pak. Itu kesimpulannya, endas. Ya, kok Bapak Ibu nek badhe teng kantor desa golek endas desa nggih mengki. Wes
ya ngono lah pokoknya. Derek mangayu bagio. Untuk temanten ke kale. Apa ora temantene? Mas Wemas karo Mbak Putri. Mas dan Mbak Putri. Ya, Mas Wemas. Ini kan apa? Udah 2 kali nih ya pernikahannya. Yang pertama kakaknya. Ya, terus ini yang kakaknya Mbak Tatin ya. Ya, sama Mas Joklitik Joklutuk. Sekarang bisa sowan di sini untuk adiknya Mas Wemas. Ya moga-moga langgeng lah ya. Tadi yang dibilang Pak Kangko tadi yang penting dapat wahyunya jodoh. Jadi bisa satu setunggal salami-laminya, setunggal salawas-lawase. Selawase. Ya, ini sesuai sama doanya. Jadi aku mau menghaturkan lagu. Tadi ada pamundutan. Ada pamundutan ya kuwi Kadung Tresno. Gelang Alit, Kembang Rame. Ular Kambang ku nggon goro-goro ya sa. Sing arep maturke sing endi njaluk dibawani kabeh iki. Kadung Tresno. Ya, untuk kedua temanten yang mesra. Tadi yang nganu, Bu, aku tak bobok dilit ya, engko nek wis wayahe limbukan aku digugah meneh. Bobok apa ya? Sopo mantene to? Iya. Biasalah manten anyar. Salahe kowe landang rabi. Gen ngerti manten anyar iki kenikmatane piye, indahe piye. Lah yo aku sing arep rabi kok Mak Kangko yang ke susu ngopo to? Ora maksud iki lek pengen ngrasakne wong dadi manten ki yo ndang rabi yo. Ya aku ra ke susu. Ora ke susu. Iya, kalau yang penting tuh bukan ke susu rabinya. Kan kalau misalnya rabi tapi duduk jodohnya padha wae mengko pisah. Ya kan? Tadi om sing penting entuk jodoh dulu baru rabi. Tadi ki tresnone ki tenanan gitu loh. Oke, siap. Doanya Pak Kangko. Ya, terus rabi ki lak ora dienggo sedina rong dina dienggo selawase ya saya. Kok dienggo? Maksud iki untuk dipakai untuk selamanya gitu loh. Iya betul. Ya, ini pakai bawah ya. Ya. Kadung Tresno. Rino wengi dadi ati niki dudu cah Jogja lho, Pak De, Mbok De. Cah Sulawesi. Kok Suwal to, Pak? Sulawesi iki wong kene nek arani Sulawesi. Sulawesi lho. Sulawesi. Suwal itu tuh katok lho. Ya Suwal ki katok. Celanan lho. Dadi katok wesi ya. Piye kuwi poram baret. Ya. Tepatnya ngendi alamanmu? Sulawesi. Seko toli-toli. Saka ngendi? Seko toli-toli. Oh, desane toli-toli. Ya tol lho, bukan tol. Beda, Jawa itu ada TH, ada T. Yang ini yang T aja. T. Toli. Ya. Besok lah main sana ya, Pak. Ya. Tapi yo rekoso lho. Ngapa? Ya itu kalau ke toli-toli atau ke Lambelu aja. Kalau ke Lambelu nanti panjenengan niku turun di Palu. Di Palu ndase ngono to? Turun pesawat itu loh. Turun di Palu. Turun di Palu. Terus nanti langsung naik Bon Kopi, turun Bon Kopi itu di Toboli. Dari Toboli di Toboli piye to lek ngomong? Toboli iki? Iya, itu dari Bon Kopi turun itu Toboli. Ya, Toboli poso lah nanti lagi ngon Lambelu itu. Dolan rono ado. Rasa. Rekoso. Rasah we. Tekan kono langsung di Palu. Pas gasing. Ya tempatnya situ kok. Dan padahal tanpa nendra Sik kowe marang dungane manten lho. Dungane mantene ayo. Meniko sampun kurang dawa. Kurang dawa no. Mugi-mugi Mas manten, Mbak manten kula dongakaken menika saged langgeng anggenipun bebrayan menika skadio mimilan mituno. Lan mugi-mugi saged dados jodoh
salami-laminya mboten namung dumugi kaken-kaken nenen-nenen. Tapi salawase sampai akhir hayat. Kosek lek mumune iki pasno. Nggih. Aja nganti mung temeka kaken-kaken ninen. Ora nenen-nenen. Beda artine. Wah, iki medeni nek ngomong. Itu konsepnya tuh biye. Kakek itu kakek, kaken. Nenek, nenen. Kakek, nenek, kaken, nenen. Wis karepmu sa. Ngelu malah aku omongan karo kowe. Ya. Ora jelas. Sing bener apa, Pak? Oh, nenen. Lah yo bener kok. Nek miturut kata-katane bener, kakek kuwi kaken, nenek kuwi nenen. Bener. Nenen. Pintere wong Jawa iki gen ora ketok sawit ganti kaken ninen. Oh gitu. Ya, pintere wong Jawa iki ngono kuwi. Oh, kok enggak ninin gitu? Ya. Ninen. Ben ora ketok le saru ngono. Oh iya. Huruf Jawa utawa tembung Jawa ki encok kala mangsa ngono kuwi sa. Kacek artine apa suarane kacek sithik. Kuwi artine wis beda. Oh iya. Contoh ya. Iya. Watu karo watuk kuwi beda. Nek watu genah, nek watuk ki penyakit, ya ta? Watuk ya. Heeh, watu karo watuk, ya ta? Jeru karo jeruk kuwi lek beda. Jeru itu dalam. Heeh, jeru karo jeruk beda. Jeruk buah. Heeh, turu karo turon kuwi meh padha. Kok beda? Beda. Kok analoginya enggak sama yang atasnya? Enggak sama. Kalau disamakan jadi itu tadi seperti kaken-kaken nenen tadi. Oh gitu, dipelesetkan. Dipelesetkan supaya tidak saru. Oke. Ya, terus Kayung yun marang selirane tansah gumawange netra jero ati kadung tresno tadi anak loro tanggap ke wayang kabeh. Elek ya Pak. Pandungane berkah akeh pokoke. Ora gak tambah kebak. Tur dalange nggih niki mboten gantos. Lah iya mula kuwi. Saking tresnane kalih Pak Kang Kosa rombongan. Heeh. Harapane berarti iki ketoke lek wayangan ya wis. Mergo anake loro wis ditanggapke kabeh kok. Kan saking Pak Haji Wiono kan ada 2 saudara kan. Yang anak kedua. Oh, anak yang kedua Bu Hajah Suti itu kan. Iya. Nanti yang kedua Mbok Menowo ya kan. Menowo sok nduk nampa putu terus wayangane ya. Amin. So nampa putu wayangane. Delon daleme omahe kaya ngono kok. Ombone kaya lapangan. Oh, jembar tenan. Kursine empuk sing iso dingenekke lho, Pak. Iya. Waduh. Gitu loh. Ayo. Besok itu kalau dalang tuh yang buat nompo tamu tuh kasih kursi yang kayak gitu loh. Jangan yang kayu besar gitu. Kasih kursi yang bisa Iya kan enak bisa gini gitu. Kayak larang lho Sak. Hah? Larang. Kok larang? Gelem ra gelem nek nggonku ya kayune ya lungguhane ya kayu ngono kuwi nek ning nggonku. Tapi sama kayu jati mahal mana? Sama yang kursi yang bisa diginiin itu. Ya mahal. Mana itu kan? Sing empuk itu kan. Empuk itu. Pokoke sing empuk-empuk ki larang saya. Dan liya among seliramu satembah loro asmara. Entuk tombo temenanan ya. Sore mau lek suwepi ora nek piyayi bareng limbukan wayangan wis penontonnya wis pirang-pirang. Melumpuk ya Pak. Wis, terima kasih. Wayangan tuh semangatnya ya karena ditonton orang banyak. Walaupun sekarang udah zaman streaming tapi ya tetap peran penonton di tempat itu penting sekali. Luar biasa, beda banget. Dek wingi aku neng alun-alun Jombang, Sa. Ya. Itu penontonnya di blokade panggungnya dhuwur. Dadi penontonnya muato. Dadi kaya rekoso sewengi kaya ijen gitu. Susah. Nek bisa menyatu kaya ngene kan iso ana interaktif. Bisa lihat.
Apane penonton mepet panggung ikut naik itu enak ya. Oh, waduh banget tak sawang kok walah lah. Iki Batin penonton wis ora masalah, sing penting untuk duit. Ya. Maka dilajengaken ngadung Trisno. Nah, yuk. Selamat wis katon tejane yen mbok mrengkaton mancareng aduh wiragane sinawang tak ambo seni yen besengut limbuh katut nyata jati gomrak ati aduh lestari dan lila bisa sareng nadyan bebasane kalingan kodong sabar kemas ayos bencana rasa sengseng mengatiku. Sa, Dalem. sing nyuwun lagu ki mau sapa Uti? Uti aja Nyuwun lagune Ular Kambang Adung Tresno Gelang Alit Kembang Rawe ya maringi bebungah 400.000. Waduh, manuwun Uti. Dadi njaluk lagu papat iki duwite atusane ya papat, sak lugu 100. Waduh, lumayan ya. Ning 100 sih nek sak lagu mongko sing main ke sak lagu ki ora mung penyanyi tok lho. Yogo cacahe kira-kira sewida. Yogo berapa Pak orangnya? Yogo 30 orang. 30 berarti di poro 30 engko mung entuk piro? 2000. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa iki diklumpukne nggo Engko kabeh. tuku kecap iso nggo sesasi. Oh iya. Ya. Bacaane wimbuh patut Bablasnya Kembang Rawe Mas Dangdute. Sate main. Tengku dansa selalu guys, kaya mawon. Ongkek yo, ongkek yo, ongkek yo, ongkek yo. Ceritane wong seneng nunggal sekali. Ceritane nunggal jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangan. Kedua Samboyo.
Samboyo Sapiti Putra tinimbang rame luwe aja aku tresno
Aku syok. Wong Elisa kok ditembangi Samboyonan ya bingung. Lah ya ning Jogja ra ono. Heeh, sing bingung ora wong Elisa tok ya. Sing balung liyane ya melu bingung. Ya. Siap, nggih. Nah, yo iki gilirane Cak Komet CS. Oh, ngono, heeh. Tetep njaluk Slendro Songo ya. Tetep njaluk Slendro Songo. Njaluk munggahe Cak Komet lagon sore-sore padang bulan. Monggo Cak Komet CS yo, sore-sore padang bulan. Ayo kanca pada ya, iki Cak Komet CS. Sugeng dalu, sugeng pinanggih, Mas. Nggih, wilujeng dalu menika Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah niki ora rugi nek sewengi ngipi lho kula. Loh, ngipi napa? Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. Ulane aku iki. Modho ulane lanang. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. Orang jarak. Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. Heeh. Terus kula niku rencang kawak. Heeh. Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Heeh. Niki Mas Komet kan ngasto teng guru. Bener guru. Tenaga pendidik. Betul. Alhamdulillah kula teng Migas nggih. Weh. Nggih. Migas napi bagian hidral LPG ya Mas ya. Hidral LPG. Wah kuwi jenenge dodol LPG nek kowe kok. Oh, Migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong teko Migas. Lah terus Ya biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to ning kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ngono ora ketang nang omahe nggo tosar udah telu. Ya. Iki sing nonton kuwi ora mung piyai kene tok, sak dunia nonton. Niki Siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 penonton. 3.000 penonton. 3.000 penonton. Weh, 3.000 penonton sing nanggap piro ki Mas? Siji kok. Ya Pak Haji tok iki. Pak Haji sapa ya? Kan ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Wiyono. Lah, eling ta. Eling kene kok namung lali, derek ya. donga nika. Nggih. Anu niku Mas Kangko. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda diengkolmu. Karuan nganten kok tekon lho. Loh, aku ora paham ning kono mau nek dekor kuwi mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah Sumpah Pemuda. Sumpahi Pemuda tenan kok ya. Lah ya. Lah nggih, kula dongake sak sampune tasakuran dalu punika. Nggih. Mugi-mugi Pak Wiyono mugi-mugi enggal saras, sehat, terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lha nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet. Niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih. Wis duangu mboten panggih ya. Dangu ya tau petuk. Gak. Lho lah iya. Ya lagi iki yo Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Oke, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh, Cak Iyon. Nggih, kok Cak Iyon piye? Lah Iyon iki celukane Iyon. Nggih, Yono ngono tok. Oh, alah Yon. Oh ya. Mau jane apik sing jeneng sijine. Sijine sapa wong enek ya kuwi kok. Masa Yon tok ngono kok. Yon ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lha kowe wis ngomong pur. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng lho. Biasa. Ora apa-apa to ireng ki Nggih malah niki ireng nembe kok. lembe piye wis kae deknane yo ireng ngene iki kok. Sore mau sambar bledek terus ireng. Kok ora kok kowe iki bagianmu kene lho yo sekali-kali iki yo omong-omong. Matur nuwun nggih, Pak. Napa? Lah pun dijak. Lah. Kuwi saka kersane bendane Bapak Haji Muhammad Wiyono so Ibu Aca ini. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing
ngregengke dalem menika kalian Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Ion. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu? Donga, Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampean? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo. Iki Ringrejo, Mas. Sing ringin rejo mriki. Nggih, niki Lah, sing kono. nangkep rong desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung Rejo. sing kene. Ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soalé kene. Ngantene ning kene. Lah kowe nek arep melok rono ya melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh, ya ampun. Ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya, Pak ya. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok ngomong sugih ngono Ngono tok. ya apik lho donga sugih. Sugih kok apik ki lho. Lho, lah piye wong apa-apa duwe ya? Ya paling Lho dongakno. ketanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangkot teng mriki nggih dikengken Pak Wiyono to? Betul. Nek dikengken mesti budal diopahi to nggih? Nggih. Lho, Wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, kok sampe wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Ngapa bisa? kerja? Iki to. Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Wis iki bacot. Bacot piye to? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajuan omongane. Wong sampean lho lagi dijak tanggapan kutha Siti. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jadi. Wong herbal kok tahu. Kira tahu petis ki mau. Iki herbal. Jete wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos material niku gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone Contone dagangan kuwi mau. nggih no. Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Nggih tukane manten. Nggih no, Pak. Piye piye piye? Koral Koral tegese? kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Itu nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok Prabu ya. apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing pisanan Kanggo nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Jadi coba. Mbah. Aku tak tapuk lambimu Iya ya diyangi kok. wong ngene kok ya nesu lho. Iki Terus pasir. Pak semen. Oh semen. Semen sik iki turut. Ya awor Durut to ya. pasir karo semen ki andeng. Ya, ya. Ya semen. Tegese apa? Pasir sik apa semen? Semen iki duwe enek lah 50 soalé. Iya ya. Ya semen sik, Semen somben. hubungannya muga-muga tidak untuk sementara. Nah, itu semen. Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Lho, piye to iki yo diartekno jarwo dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu kuwi atos to. Dadi penting sing guri kuwi. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang kuwi percuma. Alah yo apa to. Kudu atos Mas. Aku kadang-kadang jamoni ya. Kudu atos. Mulane yo dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ulet. Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak anu Mas Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku dijengkelmu ngono. Maksude tip
Sing marai iki muga-muga ngantene ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita to Pak Kangkon iki mun kula paringi tip. Akhirnya ya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah, betul. Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe Tip. lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah ya piye amri iso duwe anak? Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki yo karo ndongakne mantene sing lawas. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun urung kagungan putra. Muga karo tipmu ki kok iso duwe putra. Muga-muga ya ta. Nggih. Ada 2 cara. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih lho. Sing pertama Cara medis. kuwi diterangne secara medis. Kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Sapa ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. Konsultasi karo dokter kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro Cara alternatif. lah kuwi lho. Alternatif biasanya biayanya sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone Diurutno. berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne. Ora usah, gak usah repot-repot. Diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga. Endi sing ngepasi? Lah terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iya lah ya. Sing nomor loro diurut. Diurutno. Kok kono? Sampean sik. Kowe sik ya iso. Kono sik. Aku sik ya iso. Lah kuwi teko kono gawe diurut apa piye kok kowe iki? Mubeng kabeh kok ya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kala wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meten. Aku gak tau selawase karo Pak Kangko selawatan. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Ayo pancen wayang yo mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diringi kanca-kanca ngono lho. Iso tenan, Mbak? Duka. Aku yo ragu Apa to? Selawatan Iso. Kene iki ketua jamaah tahlil lho. Wah iya. Monggo Cak Yon. Nggih. Suwarung ngono gitu. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. No, Apik no lho kita. No wong aku bungkuk ae. Lah Cak piye? Sholawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pasno, dadi antarane aku mbek awakmu ki iso Aku wis ngomong pertama to aku gak patek iso. Iso wis to. Sholatu Sholat kurang dek. Sholat Dendeken. Sholat jane delok lambemu. Oh, lailatmu nyekeh marai kok kaya ula dumung lho rumah aku. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjutin. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Buri cok dawa muni kabeh bareng lho Met. Wedi ya guyon. Ora apa-apa engko salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Anu terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan lho. Lah kok lembu terus mau sakilan ini kayak lembu sekilan to. Iya. Assalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ding dang ding dol tinuku. Aku sing adol. Aku sing utang kok ya. Ya. Kok nesunan ya? Aku sing adol kowe kok sing tuku nyok ngono lho. Dijak ngomong kok angel ora kaprah. Ora duwe ya.
Lho ora duwe dhuwit ya ngubeno BPKB apa piye? Magrib aja ning sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja nang sawah ya Pak ya. Bener. Magrib wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sumedan sambar bledek e. Magrib aja ning sawah. Betul. Kowe tak suwek lambemu lho. Kudune piye ta? Ya kowe sing gawe parikan. Aku ora mau ngomong isik. Lah di mangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Aku iki gampang lali kok. Elengku yo pitik ngono tok. Lah ya pas pitik bener kuwi pitik. Eling pitik kuwi bener. Pitik magrib. Bisa iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah. Ya. Bener. Eling ya. Eling. Magrib aja ning sawah. Pitik dadi kurungi. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Cendila aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Lampu disumetono. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonono. Limang wektu do lakonono. Magrib aja ning sawah. Wayah udan lereno liwat. Dadi wong urip aja susah-susah. Krungu adzan ayo padha salat. Ya terus ya. Magrib aja ning sawah. Bocah pinter kok. Magrib kok mulai terus. Dadi wong urip aja susah-susah. Aku iki wis rada murus. Magrib aja ning sawah. Ayo, ijek magrib ijek. Ngombe jamu adai timbul. Dadi wong urip aja susah-susah. Cangkemmu ya manengok. Magrib aja ning sawah. Ora magrib ya ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Aku aluk dhewe. Bingung ra utek piye? Kowe penak karo magrib tok. Kancane nganti mbledos pikirane. Lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas, wong lantip. Isae kapan? Magrib terus kene mikir lah kowe gur magrib karo mburi apa mau?
Dadi wong urip aja susah. Loro tok lho lah kene mbledhos e. Ngono kok bingung wong berarti kurang lantip kowe. Kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter kowe. Apa? Mondok. Canggon kowe mondok padha goblok kabeh. Kowe aja sembrono lho iki. Aja sembrono lho. Mondok surpring Ning pondok pertanian. Pesantren kok lali aku. Pondok pertanian. Lah ya ning mriki teng dalem Pak Wiyono aku wis gumun lho, Met. Ya, Pak. Pagri so apik kaya ngono. Oh, soalnya material kita pakai. Betul. Material. Daleme godine ra kaprah. Wah, jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa. Eropa, Mas. Eropa ngene iki gowedi. Wis pokoke sing ning jero upama kowe di omah kaya ngene iki piye, Pak? Wah, tak dol. Lah halah kesebut dol. Omah iki lho ning jero. Wah, berani tapi apik. Kowe muni upama kowe di omah kene piye tak dol aku ngono. Dhuwur plafon. Ya. Weleng-meleng lampune gowedi mondhelong apik ngono, Met. Ala nggon kowe enek. Endi? Bunder gedhi. Apa kuwi? Omah tawon. Emeh padha karek ngedok. Dok. Ukirane ya apik. Nggonanmu apa enek ukiran kaya ngono? Rata, Mas, ukiran saka ke mumet guys. 4 apa 8 saka ke. Lho, iki ukiran langsung Jepara dari Jepara. Jepara aja kurang terkenal. Iki langsung diukir rayap. Dadi Oh, apa kuwi jenenge diukir rayap ya dipangan rayap kuwi kok so. apik. Apik apa kok ya bengi iki delok masyarakat mriki kompak. Nggih, Sing ngarep do ngadeg, sing mburi do lungguh, berarti sing mburi gak enek ya to. ngawur. Kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak. Nggih. Sinomane ya apa ki cekatan ning mburi. Cekatan. Awake dhewe lagi beleng diaturi langsung monggo Mas Dahar. Nggih. Saking cekatane cek. Iya. Terus kuwi bar kuwi kopi. Kopi urung diombe genten rokok. Iya. Lah giliran aku bar macake tak delok wis gak enek saking cekatane digo mlebu neh, men. Berarti urung sampe mok senggut. Babar pisan yo lagi banyu wis. Yen sewu Pak Kangkot terang niku wau kula iri. Apa? Mbak, niki bintang tamune ra enten, Mbak. Mbak Lisa. Nggih. Kok iri ngopo? Mbak Elisa dugi bleng. Wah, Pak Aji Wiyono Bu Aji, putra-putra sedaya wah padha foto. Oh iya. Lah kula teko iki sapa? Lah kowe ndek awan wis difoto ngono kok. Aku jane suwi rong foto. Berarti wajahmu iki kurang familiar. Nah, ngono lho. Lah Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Aja. Yo pas ngono. Wong kene iki lho apa nek sing kenal karo kowe? Lah nggih, mati niru kula teko mriki jane kula dandan. Heeh. Pun model ngeten iki terus medun mriki mesti enten sing ngejak foto. Ah. Lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten. Ah. Aja dolanan nang kono le. Dikira bocah dolan. Lah iya. Tapi yo ora usah dadi ngopo. Gak apa-apa. Tapi Pak Lurah kala wau Pak. pake teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe nek gak kleru ya arep desane kuwi arep apa ki sedekah bumi. Oh. Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. Heeh, dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Lurah iki Oh, apa? enggak no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko ngemper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wes dianggap Nggih. Lah kena tangga 22 ya karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho sok mben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar Madiun. Gak duwe. Heh? Gak duwe. Oh, tuku no. menyesuaikan jadi acarane apa. Ngake Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjri sik tak nggo tuku anu sik. Terus golek eventmu lho. Iki mau kan ya Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak foto. Oh, ibuke. Bu yang utuh. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya mboten. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh nggih. Iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya, Pak, ya. Met, nggih, iki engko jekne bintang tamu wakil lho, Met. Oke nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 gitu, Pak. Akeh men. Lah iki awake dhewe cetha kok. Haji Wiyono nika rak
tiange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Wingi sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho. Anakku wis payu. Lha ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kali Mbak nganten ajenge nderek mriki suka parisuka. Oh ngono. Kalau wau request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kali Pak Kajiyono. Baik, kula seneng sampean nyanyi dangdut Mas. Oke, siap lho terus kula terus diamplop. Kuwi tenan apa ora? Upomo. Oh alah upomo. Amplope Agitku kok ning jero ki ra enek apa-apa. amplope upomo. Upomo. Pancingan. Iya. Tenan to? Mangga nang panggung to. Nggih, Mas Nganten kali Mbak Nganten siap nggih. Putih Mas. Nika pun siap. Oke, monggo Mbak Nganten kali Mas Nganten monggo katuran dengkar saking Palenggan. Monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met? Pripun? Di MC ini no. Nganten nih. Heeh. Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, MC nganten sapa ora? Berik. Nganten. Iya ya. Ibu MC ini dangdut po nganten. Karaku baik ngono. Oh iya wis saisamu. Berik penonton. Penonton kok penonton. Penonton. Kuwi lak sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum kae. Malam Jumat tinggo tahlil. Setrum enten. Baik para penonton dari para berada. Seperti pada kata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda semuanya. Ada salah satu Nganten salah satu. Wah kayak triple tok. Salah satu. Ayo. Salah satu Nah, bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama kali ini kita panggilkan sama-sama putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Lu pancen nek sedang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo sak. Mas Katen, Mbak Katen, monggo support itu. Niki kalau wau pamundutan, Mas Komet kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met, dangdut. Wis rasa ngomong nek dangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Komet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek mendhi ngunduh manten to, sing kene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, undang tangga teparo duh iki sing duduh. Nih. Lah enek cah wedok nang kene kuwi berarti
mantune menjane Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Butuhke gen roh kabeh iki lho. Garwane Mas Mas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Eh? Boyong Putri. Iki dunung ora to jak omong Boyong Putri. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten. Dadi nganten. Kalih Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dunung ora? Maune ning ndi? Lho, sing ngerti sapa kok iso ya maune ya ning. Lah dikata diboyong ki lak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Mas, daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang. Ora ngerti kok. Ngantang napane anu Mbak, anu gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret? Lah iki masuk. Lho Indomaret ndi kuwi? Wis pokoke golek Indomaret, mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkreti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, kan nika Mas Bemas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing kau lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki buanding terus. Tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngentekno apa-apa piye? Ya sak enake dijupuki kok ya. Wo, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum maling to. Kuwi lho mikir nang burine kuwi lho kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Nah, pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho? Nggih seneng. Seneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to? Nggih. Wah jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Benten Mas Komet biyen. Sauran utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus diijoli bojomu kae. Iya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane Nah, apa? mungkin tip kula kan lho ngono. Wah lah tiba kon ngurut lembut no kowe iki. Kabar-kabar ngono. Pengene putrane kalih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengene menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan request jenengan. Nyanyi dewi kok. Lho, nyanyi dhewe. Mas nyanten iki penyanyi kok. Gitu, Masa Mas. Sanes. Oh mboten. sanes kok. Biyen. Kemeroh. Mungkin nek kula nyanyi jenengan Mas kalah aku kan sekali. aku ngamuk lho. Mas satu nada Mas, satu nada Mas. Nada satu. Niki contoh nih. Ya. Dia lelaki. Aku lelaki. Engkau pun lelaki. Bahkan kau lelaki. Tukang soteng lelaki. Nyoko lelaki. Mas ini lelaki. Bapaknya ya lelaki. Wes dang laki kabeh ngono. Tapi Lah kowe iki ngomong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. masalahnya aku nadane hafal kata-katane. Ora hafal. Ngono yo rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sapa to, Mek? Niku. Ha. Lho, Muksin apa sing tak kae? muksin sing genanku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa. Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine iku lho aku sing gumun. Modele kaya Kompo Dragon lho. Pertama nguasne aku ya pancen ngono. Lho ini kok ngono. Nek suwe-suwe Akhire apik. mutah. Iya. Waduh. Nek lagu Roma Irama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih no. Oh, apa? Masih madepe ngriko aja sewu. Masih madepe mriki. Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing Yo madhep rene. Enggak oleh. Wekku iki. Madhep tok. Manten nyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja. Lah iya masih kan madhepe mriki. Ya.
Mbake madhepe aku. Ya ora ya madhepe ngantene kok ya. Mbake lho bingsul kaya bojoku guingsul tok. Ngarepe 15 apa piro. Kayak merongos nih gue. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Ature urat urut ra munggah. Bojoku lu mak cetok munggah. Bojomu platok. Itu cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Rumah Irama apa? Ayo. Setiap keindahan Mas. yang tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Yalah. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iku lagu liyane nek ora liyane kuwi. Selain untuk istri solehah enek ora. Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak mangku purel lho apik. Lagu kanggo nganten nek mangku purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mawa pitutur mau anu ngono lho. Liyane solehah. Liyane apa? Ada. Dirayu lah. Iya. Pakai lagu. Upama. Mending riko. Hitamnya arang. Kayak macam. Mama aku kelapot lanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang. Tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Iya. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Yo Metengan ora apa-apa terus nek bojone. Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki ya malam-malam bahagia. Sik to, sik sewu sakjane nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau, jenengan pengen ganda putra kalih to? Nek saged kula pengenane sanjang ganda pakang kok. Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3, nggih ta Pak nggih? Bener. Aku we 4 kok. Lho, malah Jenengan pinten? 4. Sampean? Aku 3. Loro. Terus gunane apa kok dia anak 3? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Terus yang siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten ya Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua nika mripat mboten awas dan lain sebagainya. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. tip kondi met. Kowe bener. Tadi lek sing siji ning Jakarta, siji ning Surabaya, siji ning Malang ngono ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa pesane. Berarti kudu enek sing digoblokne siji. Siji. Saiki dulurmu enek pira? 3 Pak. Sing ning omah sapa? Kula. Sing goblok kowe berarti. Aku yo lagi sadar. Wo, kuwi berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku krasa. Karo bapakmu. Maratuwaku ya sering ngomong, "Kowe kok goblok to leno?" Maratuamu. Berarti bener. Bener. Kula sing Kowe digoblok. kok malah bangga iki rumahku. Berarti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho iya, niki lho contone Nah niki goblok kula niki setunggal. penting. Nah, Dadi minimal 3 nggih Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih Pak. Iya. Anu ada. Lelaki mang wis sida apa ora? Ojo. Kuwi besok nak ditanggap Pak Lurah ya ora? Oh iya. Nek sida rencana ki nangkap tip tok kowe. Gantian sampean ya? Yarno, nah aku kulino. Oke, di sana baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Bisa itu. Aku mau nih biar. Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sias di Doni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu Konti Met. Hah? Konti. Wis karepmu lah.
kok alah sebuah kondi. Kita sambut ada. Kayak Kang Ayu Jakarta. Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kok Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing deton. Lah kula kinten nek mara tuane komet tok Ora. Contohe kaya anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredege. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, sapunika wonten bintang tamu saking Ayu Jakarta. Alah, dilongkas wis pindah. Pun pindah, pun mboten usah ditampilke nggih. Pindah Jonegoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida MC ora tonyo lambimu engko malah. Iya, Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan mboten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sapa jenemu? Aku rung tepung. tepang kok tepung Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking napa saking ngajeng? Saking ngajengan. ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki minggah. Oh, Saking iya. ngajengan. Nggih, wonten Ki ngajengan. cecok ora to, Met? Gae. Wah, aku ora cecok kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng wae lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Mas Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas Mbak. Iya. Mas Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang becodot kan. Kating percotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya pakai bahasa Indonesia aja. Dan saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. Kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing kita suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Gantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbak Nyaman dan bahasa Arab biasa pakai bahasa Arab. bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku nggak belum pernah ke Arab. Perlu Jadi, belajar dengan saya. Mbak ajarin aku Ini piye asli ajarin. dari Selamat Arab. pagi. Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Pintere. Mbak Mbak selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Engko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal nopo mawon. Karena badal isak ora. Ya bacaane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Apa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya. Campur sarean apa dangdut? Sarean sih. Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? Lale lale la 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 niku napa? Oh alah judulnya Tali Kotang Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno ke lho. Sing gitu. Yo ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Sematuk giring. Nggih. Oh ya, kira. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiyono ngersake gerikis. Oh iya, gerigi sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh gak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget, Gak apa-apa. ya. Gak nyanyi, Gak. bayar. Loh, piye tau iki sing Yo nanggap jangan kene kok. dar der dor kok. Arep bayar piye.
Yo, lagune sedane apa Cak Komet? Manut Mbak Elisa. Oh iya, apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Sa? Tadi Katrisna Sejati. Ah. Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. Ah. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat teman-teman. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Berencana Sinden bisa, satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing apa? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa ndak? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah kode online. Anu, satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi apa? mati. Yo apa Wiwi? Yo, coba, yo. Ya Mas, satu hati sampai mati. Ha, yo. Dek, ini Dek. Suarane Malu-malu suaranya Apa nyanyi? bagus. Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa? Loh, nyanyi Ora sampean ketok. gak percaya jajalan to. Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tangi pinter tenan. Cantik tuh malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Gak iso nyanyi. Iso. Silakan gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ora apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Oh iya. Lah kowe nek lanang iki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya Pak ya. Gak usah ganti ragat kok. Wis kek entek kabeh to ya. Tek. Sampun, Sampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan untuk anak. Nah, Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih, Oke, monggo. terima kasih. Wah, pasangan yang luar biasa ideal. Sing lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Ya jalek pomo Elisa dadi manten karo karo Komet ngono jejer. Alah ya ora waduh blas. Nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Bojomu kok Elisa to? Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, aku emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak apa-apa aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek, Elek. terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Nek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, kok? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak nek gange belas. Duh, saulan muput iki gak enek bange blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sine omah lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Tak angen-angen. Bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh panjenengan. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Met? Gak ro, tapi tak angen-angen samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, masa turunane kuwi. Lah mbuh aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge. Sabar piye? Sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, sedekah rasa e. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Nah, ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa iki ora diparingi jeneng, nah iki ya maringi harta uga nangis sakjroning ati. Nah, Ya. sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta atau gerigis ya tadi ada. Nggih, Ah. dereng katuran kalau wau grigis. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Piyambakan apa kali? Ya, dikancani sinden, ayo, kancani sinden. Ya. Mayang, ayo yang. Nah, ayo. Di kancani siji-siji mesakne lek Mbak Elisa kon ijen. Nah, ya sini yang. Oh, ini sindennya Ah. cantik-cantik, suara Ini bagus-bagus yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah, iki. Iya, Cik, gadis Mbak anu Mas Komet. Niki
Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Jadi kok 6 tahun yang lalu. Kuwi jenenge ya second. Ya seneng aku. Yo ora apa-apa ning omah yo second e lho. Untuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, nomah tak ijolno iki ngene-ngene iki teluru wae. Iya no, wong gedene yo rong iki kok Telu no. Wah 3 kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Tuan rumah. Terima kasih ya. Rikis. Banyak bisa ya. Insyaallah. Dia ndedonga Mas Komen. Nggih. Di Cak Pecil sing kudune tanggapan iki lagi loro ning rumah sakit. Oh gitu. Nggih, Mau kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyanti kancamu? Nggih, sesanu Loro. boten kok iso. Kok loro. Wonten anu tugas dinas. Oh dikasih nang. Nggih, ya. Jadi Biasane karo Cak Dodok sing lemu sing Lemu. raine gaji tok eta. gaji. Nggih, manten lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya ta. Nggih. Dijaga kewarasane, dijaga kesehatane, nggih. Nggih, Sehat ya waras katanya, Pak. Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. sehat kok orang tentu waras. Loh, enek wong gendeng kae. Iya. Sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa enek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Jadi dadi nek- wong gendeng ae lho, Met. Penak. Ah ngono. Iya. Yo. Kowe iki piye to malah mbok ngene. Ya. Ya, satu lagi gerigis. Hanya dari sana boleh ya. Ya. Velocity. Manten, berdiri aja dari situ ya. Velocity ya. Berdiri ya. Arahkan ke sana, Mas. Mbak Putri sama Mas Wemas. Ya. Berdiri ya Velocity. Ya. Berdiri dari situ ya. Ya. Kalau bisa kamera ke sana boleh dong. Ya, dari situ aja, Pak. Ya dari situ boleh. Biar kameranya yang ke sana aja ya. Kamera siap nggak kamera? Biar kameranya di depan sana ya. Kamera. Nah, kamera siap. Keri. Oh, foto cerat-cerit. Enggak kering. Kamera siap. Dapat. Siap, Mbak. Oke, Mbak Maya kasih ya. Ayo. Siap ya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, tong riko mikir sing kuno. Sinden Wijo Laras Indonesia. Tinggi jangan boleh kalah semuanya harus bareng-bareng nih ya. Yang pacar-pacarku boleh ikut, ayo. Kok iclik-iclik sini. Ini boleh ikut. Oleh nih wong tuwek kuwi oleh. Apa teko? Syukur. Kopo tekon. Kasih Mbak Elisa. Ayo. Siap ya. Yuk. Ayo, bisa ora? Kari manis, kurang manis tambah wes yo wes, sing dipikir apa terus Jogone Jogonya nggak boleh kalah. Jogo nggak boleh kalah sama sinden-sinden. Los. Yang cewek juga ikut ya. Udune disaleni. Kamera. Lah kek mawis Kamera boleh nge-shoot yogo. Mela. Ayo. Ayo. Orang cerat-cerit Ini baik. leadernya, Mbak. Ya. Salamannya. Oke. Oke siap bisa ya. Bisa ya. Hadap sana ya. Oke. Yogo jangan salah ya. Tambah siji. Ayo, kabeh lo. Bang Ipul. Hati-hati siap hati. Ayo, Mas Adi. Mas keren dicopot. Ramelok dulu. Kamera wes siap. Siap, kamera siap. Spesial Pak Pak Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun to anu met kok. Pripun?
Wong wedok-wedoke mesti aku angger ndelok ya. Nggih. Ah, angger ngene kok ilate dadak di. Ngene iki apa ngono lho jane? Niku asline kan golek berat. Saya opa mayang barang niku. Ngene iki ngopo ngono lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nak masalah ilat boten kenekan lho. Wah. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjung lho. Berarti sinden-sinden iki anggere pas ki mau. Pokoke sampe metu latene aku pikiranku teko ndi piar ngono. Kuwi asli. Mbah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Mulai bojoku anggere ketok melet tidak tapuk kok. Berarti anggere bojomu melet, Tak tapuk. pateni bojomu. Ojo. Bojo Wong melet. wedok sandunya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Lah nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kemati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Nggih. Pamundutan di anu kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki wau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggalkan terus nangis sajroning atiku. Lagu sing endi ya? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apal ngono kok. Ya jelas. Ah, jek ana Bu Dewi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Okvalica. Komplit. Oke, komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Sing dik nyeluk bojoku iso dik lho. Anu mati badhe nyeloding niki kula konangan we, konangan we. Pak, Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah, Upama ya to. Upama. niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting no. Ngatur jadwal piye? Ah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dewi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih no. Ah, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dari bojoku kok. Niki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Ah, Selasa Rabu, Wanda. akeh kene. Ah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Mes wong Nggih. loro. Ya. Ngatasi kula. Ah, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, kalih Oh, Elisa karo Wiwi Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Jadi Yalah, Lah sing sitoke sing pojokan ki urung lho. iki loro ki Senin. kersane di Badok Nyambit. Nek kula sing Radil. Jenenge dak siyo ngono. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo Ah. iki era kitang tanggal abang kuwi yo dienggo ngono lho. Tinggu apa? Ora ya montret kabeh kaya. Lho, maksude iki pas tanggal abang sampean libur Oh, ngantor iki lah. dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok, Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Sak upama santenmu saya kental ngono upama santen. Wira santen. Lah iya. Ayo Bu Dewi, Mbak Putri, Wanda karo Okvalica. Ayo, papat. Tiga. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Iya, Ninggal katresnan. tinggal kan. Ning garap musik gamelane gen ngetut kowe. Oh, ngono. Ah, ya. Yang apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono, heeh. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta, tasih monitor, Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan adilok diane liwat Nah, tangga. niki tasih eman-eman kula nak anjlok kula onder dile anu kaya. Enggak, Sing loro wis duwe anak, Nggih. sing loro jek gadis. nggih. Wis titane sing loro sing gadis sing ndi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Heh? Masih kalih merem nggih tetep ngertos lho. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis. Loro iki jelas Komburi podo iki gadis. SMA. biyen. SMA 20 tahun kepungkur. SMA lulus wis impur. Ya iki Mbak Okva karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Tungak-tungane mbong ndang entuk jodoh ya anet. Amin, amin. Ora bakal ampuh jodone. Ayo. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing penting Mbak sinten? Wanda. Okva kali Mbak Wanda. Wanda. Golek bojo pisan kanggo selawase.
Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya ki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adep dagelan. Mergo wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 nggih. Alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Iya. Ngomong ae ngono kok. Ayo, kaya ngomong. Ninggal katresnan. Yo, para kanca, yuk. Tapi terima kasih. Engko iso gabung kalian Mbak Elisa meneh ning wanci gara-gara. Oh, ngono. Iki wis jam 1 muncul. Kepruk sik no. Ya, tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana tutuke, jumbuh. Lawan menawi dados karsanipun menjane Bapak Haji Muhammad Piyono saha Ibu Hajah Lilik. Ya. Nyuwun lakon mahyu katentreman ingkang mahanani bakal tentrem lahir batin. Terutama keluarga ingkang mapan wonten ing dalem mriki ya no. Heeh, ya sawangan mendung mentiyung kaya gawe payung ya. Undang serang